Kowe gelem lunga apa ora? Nek kowe ora gelem lunga lan ngendhake sedyamu ora murung adu jotos kelawan Boma Nrakasura, ora murung tak cekel tali gocimu tak antem teng teng teng. Lakon rubuh dina samangko, rasah ning kene nek ngejak geger njaba kono. Nasib teko ya bareng-bareng ngono lho. Iki wis ora kenek diselaki bakale Pertapan Cemara Gading iki dadi papane wong jotosan, papane wong Bandayuda.